Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Irsyadi ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Zainal Arifin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Asy'adi ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Abu Rohani, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Salamun saha Bapak Kyai Ali Mahmudi selaku pengasuh mushola Baitul Makmur ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Kempul Jetis ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kandahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Loano. Wabil akhos dumateng Bapak Camat yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Sekcam malih. Wau wonten ing Ngargosari sampun kepanggih, sakniki teng Jetis kepanggih. Cie Pak Sekcam jadi camat sehari. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahing barokah Allahumma. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah Desa Jetis. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Siswadi selaku Kepala Desa Jetis saha Ketua Tim Penggerak PKK beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahing barokah Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Imam Budiarto saha sedaya keluarga besar masyarakat Dusun Kempul, khususipun Jamiah Mushola Baitul Makmur Jetis. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang semangat dan kontribusinya luar biasa. Alhamdulillah luar biasa niki panitia semangat, sebab niki panitianya juga donatur, nginum jamu dicampur cengkeh, panitiane lemu gelange akeh. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia dipun paringi sehat panjang umur, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambat dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, GP Ansor rencang banser ingkang kula hormati, mboten supe keluarga besar saking RJP relawan Jalan Purworejo ingkang kula banggaaken, pemuda Karang Taruna wonten ing tlatah Kempul Jetis, khususipun IMK Ikatan Muda Mudi Kempul ingkang tansah kula banggaaken. Mboten supe dumateng kebanggaan kita santri Kendil, tepuk tangan dulu buat santri Kendil. Mangan candil kerupuk pilus, ternyata santri Kendil alumni bulus. Wah, niki santri tenanan berarti niki. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma.
Sedaya para tamu undangan ingkang berdiri jumeneng ngadeg imane sing jejeg, sing lenggang asa, sing ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi khirah semangat ibadah minallahumma. Para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kasiri minan nas, as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso, nggih pun menika nikmat sehat kali nikmat sempat. Diparingi sehat, kadang-kadang lali karo salat. Bareng diuji meriang nembe kemutan salat, nggih Bu nggih. Padahal sak saene rejeki adalah badan sehat. Lah sak awon-awone rejeki adalah harta benda bondo dunyo. Sak saene rejeki adalah badan sehat. Mula ketika nek ana wong kok lagi diuji sakit, ternyata dirawuh malaikat ingkang dipun utus kalian Allah. Yang pertama nek ana wong mriyang, Gusti Allah ngutus malaikat ken nyabut cahaya pasuryane. Itulah kena apa rata-rata nek wong mriyang mesti wajahe pu. Yang kedua malaikatnya diutus kali Allah nek ana wong mriyang ken nyabut daya kekiatane. Itulah kenapa wong mriyang mesti badane Yang ketiga malaikatnya diutus kali Gusti Allah ken nyabut indra perasane. Itulah kenapa wong mriyang biasane ora doyan. Lagi sehat ora nana sing nawani panganan. Bareng mriyang kabeh-kabeh ngucap sate ya, sate. Sate ya, Apa karo bakso sing seger? Ya. Buah apel. Kok tak uncai-uncai kae ya, Agi sehat ora nono sing nawani. Bareng meriang kabeh-kabeh nawani panganan padahal cetha-cetha nek wong meriang indra perasane dicabut karo Gusti. Tapi bagi wong sing atine ana imane diuji sakit kok malah eling karo Gusti Allah, diuji sakit getol anggene zikir, getol anggen ucap eling karo Gusti Allah, maka Gusti Allah ngutus malaikat sing nomor sekawan paling istimewa geniku malaikate ditugasaken nyabut sedaya dosa-dosane. Alhamdulillah. Bu, dicabut dosane seneng napa mboten? Seneng, tapi kan meriang. Nyatane wong meriang ngemek banyu wudhu mon rasane nganti gigil nggih Bu nggih. Bukti nyata TV-ne 17 in tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane anyar rego 14 juta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mula walaupun sak saene rejeki badan sehat nanging diuji sakit iman karo Gusti Allah dicabut dosa-dosane, maka nek sing wong beriman diuji sakit tambah eling karo pangeran berusaha ikhtiar untuk sembuh, maka Gusti Allah mangsulaken 4 sekawan malaikat menika ken mangsulaken napa ingkang dados hakipun. Maka bersyukurlah alhamdulillah kula panjenengan sedaya dinten menika saged makempal wonten ing telatah Kempul, dusun desa Jetis, kecamatan Loano. Malah wau sebagian wonten ingkang derek wonten Gosari pindah wonten Jetis mriki tawon kemit silite kuning mau pamit saniki ketemu maning. Alhamdulillah. Mula hari ini kempale kula panjenengan sedaya adalah diajak sesarengan ngurip-urip agama Islam. Wau panitia Pak Sekcam ngendikaaken bilih ternyata sing paling berat ana tastaqim tarbah, sapa wonge sing istiqomah bakal diparingi urip bejo mulya. Diamini. Kok sing amin ora, sing tengah ora amin? Terlambat. Ana tastaqim tarbah, sapa wonge sing istiqomah amangka bakal diparingi urip bejo mulya. Allahumma.
Nah ngono kuwi kan ngajine semangat nganti jam pinten? Jam 5. Jam gangsal sore. Minggah jam setengah telu mandape jam gangsal berarti ngajine 2 jam setengah. Onten teng mriki kiai ceramah 2 jam setengah onten. Kiai sinten? Mumpuni. Nyong. Ceramah 2 jam setengah. Ki ngundang apa ngontrak sampean? Angin membawa menungsa. Sallu ala Nabi Muhammad. Salawate mandek sebab anak iklan liwat. Alhamdulillah kelapane tesi cengkir jreben kenceng gone jungkir. Alhamdulillah luar biasa wonten Pokari Sweat masyaallah regane 7.000 siji. Iya aku ngerti nanggap mumpuni pancen biayane sak pirang-pirang nanti bandrol iki delok 7.000 7.000 pindho 14 ya Allah niki ana sak tendane sak santri kendil sak sotingane iya aku ngerti pancen mumpuni ditanggap ki biayane estu jenengan nggih ngertos nek amplope kula nggih larang jajal piro larange 15 ya jajal mengko tak titeni 15 tenanan apa ora. Mboten guyonan mudah-mudahan nambah manfaat barokah Allahumma. Santri kendil kepanggih malih cie ganti klambi ya Allah. Ben ora mambu ya padha aku ya ganti klambi niki. Nggih dina wau. Dalem iya sami renge niki panci santri kendil niku menyesuaikan. Kula niku pancen seneng karo sing ireng-ireng. Sing ireng akas terengginas. Nah niku santri kendil saya sawer dulu monggo. Sami-sami. Yang kedua niki senajan kadar 7.000 iki ya Bu ya. Digeser nggih mboten napa-napa. Sepindah niki panci pangapunten panitia ngawontenaken pengaosan ngalah barokah musala Baitul Makmur. Leres ki Baitul Makmur. Niki nyambung jejodonan wau tenggene Ngargosari kelompok tani Sumber Makmur tekan mriki ketemu musala Baitul. Muga-muga donya akhirat iso makmur. Tepuk tangan dulu nggih panitiane top. Yang kedua kula nyuwun bantuan niki kan lek ngaji musolane alit ning Slempedan plus ngajine ning Celekobekan. Dados pangapunten ingkang kathah. Mas panitia niki kula nyuwun bantuan. Niki supados mejane diandhapaken mawon. Soale kula niku nek ngaji biasane kalih ngadeg nggih atraksi. Jebule aku diundang neng kene ceramah kon karo salto aku. Jare kon karo atraksi siap sekedap. Nyuwun bantuan Ibu Bu manten ngapunten nyuwun tulung. Kadargane 7.000 pindho iki ora apa-apa murah. Diandhapaken nggih Pak monggo. Nggih diandhapaken niku diturunkan. Soale wingi wonten banser teng daerah Pantura, kula nyuwun bantuan mejane diandhapaken kok malah mejane diwalik. Lho mbaten apa ki dudu wong asli wong Jawa ngaten. Niki lah ngaji kados niki kan seneng. Dadi kembange niki tukul dalam waktu semalam wau dalu Bu. Wasangi kabeh teng mriki saking semangate ing atase kempul iso nanggap mumpuni. Tepuk tangan sepindah malih. Niki dalam rangka ana tastaqim tarbah sapa wong sing istiqomah bakal diparingi urip bejo mulya Allahumma. Istiqomah secara arti bahasa adalah ajeg langkah perubahan. Tapi mosok nggih dina-dina ngaji, dina-dina salat, dina-dina sampai tagidan gara-gara nyekel sedotan. Urung disedot si mangkene iki Bu. Dina-dina ngaji tambah dina tambah ganti, mosok kok duwe prinsip aku masih seperti yang
Mosok taune wis ganti kok asih kaya wingi. Mosok kok dina-dina ngaji si ajek boten nonton perubahan. Maka istiqomah arti secara tepat tenggene salate kula panjenengan sedaya ingkang diwastani ihdinas siratal mustaqim. Wong istiqomah niku wong sing jejeg lan lurus anggon nglakoni ibadah. Mboten namung ajeg tapi jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah. Kenapa kok mawi ken istiqomah? Soale wonten salah satunggaling pangandikan ya'ti 'alan nasi zamanun la yabqul minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rasmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya, Al-Qur'an tinggal tulisannya, bangunan masjid tinggal bangunane tok. Bangun masjid gampil, bangun musola nggih kecil. Tepeki ting pundi-pundi nggih wonten. Tapi sing dimaksud akan datang suatu masa di mana Islam tinggal namanya, sakniki kathah terjadi ana udan salah mongso. Napa niku udan salah mongso? Zaman akhir kathah wong akale do njungkir, durung nikahan, durung rabi tapi meteng sik. Niku diwastani ana udan salah mongso. Ana bocah cilik dislentik karo gurune, jebule kok wong tuane ora trima, teng Demak sampai orang tuane malah nyaluk duit karo guru ngaji soale ora trimo anake dislentik. Mergo niki zamane akhir kathah wong akale do njungkir. Niku sing diwastani Al-Qur'an mungkari tulisane. Akeh wong padha ngaji tapi adabe dudu adab santri. Mula senajan wonten ing dusun mriki warga masyarakat wonten Kempul pengin sanget ingkang ngaos mboten namung sepuh-sepuh ngeten iki. Ning monggo putra-putrine dipun dasari iman sing kandel. Soale hari ini ora usah muluk-muluk kepingin dadi apa. Anak ora harus dipaksa kudu ranking siji. Anak zaman sakniki cukup gelem ngaji niku pun bejo. Anak ora harus jadi PNS, ora kudu dadi polisi, asal gelem salat 5 wektu, mboten pergaulan bebas, mboten tawuran, empun bejo. Mula disampaikan tenggene Al-Qur'an, al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Jebule anak niku perhiasan. Anak boten saged request kali Gusti Allah, saged lahir saking rahime sinten, lan tiyang sepuh nggih boten saged meksa karo Allah kepingin duwe anak sing model kados napa. Mek ana anak iso request kali Gusti Allah kepingin lahir saking rahime sinten, mestine kabeh anak tang Indonesia kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Lahir ora usah mawin dadak mikir warisan, wis langsung ulih dibiayani urip sak kepenake. Lan wong tua nggih mboten saged maksa karo Allah. Kepingin duwe anak model kaya apa? Nek kepingin duwe anak sing model kaya apa, mestine 85% bapak ibu tenggene Kempul kepingin duwe anak sing model kaya mumpuni. Iso ngaji, pinter ceramah lan pinter golek ngilmu. Dadi jenengan kawit taun niku mriksani kula salah paham nggih Bu nggih. Emangnya aku wanita apaan? Sakniki ibu-ibu rasa nuntut bapak-bapak kon kepiye? Ora usah duwe bojo lanang sing kudu ganteng, duwite akeh. Nek ganteng duwite akeh, bapake metu ngomong jenengan jantungan. Soale jaman saniki wong lanang ganteng sithik kok duwe duit ala tukmis. Truk. Semanten ugi ibu-ibu wis
Ora isah mawi dadak maksa wong lanang dadi kepiye, bapak-bapak ya ora usah maksa wong wedok kudu kepiye. Hari ini kok duwe wong wedok wis gelem ngaji, salat 5 waktu ora ketinggalan, manut karo seorang suami, ora geal-geol nang TikTok. Ampun bejo ndek wong wedok sing manutan. Soale hari ini akeh wong lanang nuntut kepengin ndek bojo wedok sing ayu, putih, bening, langsing, glowing yang ana bocah karo bihun. Soale zaman sakniki ora usah muluk-muluk dadi apa, cukup dadi wong sing slamet niku pun bejo. Mula teng musala mriki alhamdulillah mboten namung salat jamaah ning putra-putri panjenengan nggih ken sami nderek ngaos, ken sami nderek ngaji. Wong tuwa jaman sakniki tambahan edukasi kanggo anak. Soale Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesen, didiklah anak sesuai dengan zamannya. Halo. Halo. Dugi wingking mereka masih sadar? Assalamualaikum. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Bu, didik anak yang disesuaikan dengan zaman. Saya ini kelahiran 95. Orang yang kelahiran tahun 90-an disebut gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Sing kelahiran tahun 20, tahun 70 itu namanya Gen Purbakala. Kenapa kalau nyampekaken Gen Purbakala? Gen Purbakala didik anak zaman sakniki ya kudu menyesuaikan. Bocah zaman sakniki pinter-pinter lho, Bu. Diomongi karo mak Walando, kowe sekolah sing pinter. Biyen ke ibumu sekolah mangkat sekolah ki sepatu be buntelan kresek. Anake jawab, "Mak, duren-duren, roti-roti, biyen yo biyen, saiki yo." Didik anak zaman biyen gampil, Pak. Anak sentak tok manut biyen. Biyen nek disentak, aja ngono kuwi. Bocah langsung mareni, ora mungkin gawe salah meneh. Hari ini kok seorang ibu nyentak anake, katanya mentalnya terguncang, psikisnya terganggu, kejiwaannya stres. Mung disentak, aja ngono kuwi. Bocah jawab, ayah jahat. Ayo dagang ya dulu. Ayo dagang sayang sama aku. Bocah langsung kawe surat mangkat minggat. Mentalnya bocah zaman saniki ngaten. Maaf ya, ndak ada niatan membanding-bandingkan. Tapi mboten dibandingaken kepripun bedane adoh. Biyen didik anak, Nduk, pundhutno sapu. Mboten namung nggih, anak langsung kebaterikat cemekel nyambut gawe karena ketika ada seorang ibu kok nganti ngengken putrine kon mundhut sapu, tandane anake ora cepet nyambut gawe, antuke nyambut gawe ora rapih. Zaman biyen. Hari ini, Nduk, pundhutno sapu, sapune dipundhut paring ke ibune nyoh. Dialusi ora nyandaan, disentak boten pareng. Zaman sakniki wong biyen diomongi, "Nduk, kowe sekolah sing pinter nggih." Keh, anake tangga teparo ora ana sing sekolah. Sampeyan sekolah tak dolke sawah. Tak biayani nganti tenanan mulo kowe sampeyan ngaji sing pinter, sekolah sing bener. Anak biyen langsung nyandak, "Oh, berarti aku sesuk nek wis pinter, wis sukses, kudu iso gemati karo wong tua, iso nulung adik-adikku." Zaman biyen ngaten. Hari ini jangankan anak berpikir begitu, diomong Yolando, kayak bapak mulai jadi tukang deres.
Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati nggo gedhekno kowe. Ku nyekolahke kowe. Lha kowe sekolah mung kare mikir ilmu, ben bapak sing biayani. Anake jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah." Arep diwenyet anake dhewe. Lebokke meneh wis expired. Zaman akhir kata wong akale do njungkir. Mula pantes tenggene Demak ada guru sampai dipaksa untuk bayar 25 juta hanya gara-gara menertibkan anak santrinya yang karena memang melanggar aturan karena nakal. Kenapa kok zaman seniki begitu, Bu? Karena zaman biyen ketika putane badhe mondok, badhe sekolah, wong tuane melu sekolah. Ning meng wong tuane melu sekolah niku mboten kemudian mengintili, mengetutkan anak sampai sekolah upacara dadak dipayungi mboten. Wong tua mbiyen anake sekolah, wong tuane nderek sekolah dengan cara putrane dititipke teng pondok, dititipke teng sekolah, wong tuane sowan rumiyin kali gurune. Lek sowan malah karo nggawa gula kopi teh. Kiai, Pak Guru, niki yogane kula. Nek anake kula, walaupun kula sing meteng, sing biayani, sing rumati, sing gedhekno niki keringete kula, tapi nek anake kula teng sekolah kok nakal, anake kula teng sekolah mboten hormat kali Pak Guru, tabok mawon. Selentik mawon kupinge kula ikhlas. Kenapa? Karena prinsipnya kula nek anake kula teng sekolah mampu hormat kali guru, mampu takdim karo Pak Kiai, berarti kula lek dadi wong tua sukses ndidik anake. Wong tua zaman biyen ngaten. Sehingga ketika anaknya di sekolah melanggar aturan dan kena efek jerak dengan cara selentik karo gurune, ditabok karo gurune, tekan ngomah kok niku anak laporan karo wong tuane, ora mungkin wong tuane baleni anake. Malah wong tuane langsung ngucap karo anake, "Pantes tabok kowe." Lagi nang omah ora manut karo wong tua kowe. Nakal meneh kowe, ha? Nakal laporne karo gurune kowe. Zaman sengin ngaten, sehingga anak segan kali gurunya, wedi hormat kali bapake, kali ibuke. Sebab nopo? Biyen sistem aturan pendidikannya begitu. Hari ini gak usah berharap ngaten. Hari ini orang tua ngerti nih bayar larang berarti sekolahnya kudu pinter. Nek anake bodoh sing disalahke gurune. Tapi nek anake pinter, wong tuanya dengan bangga ngucap, "Sopo dhisik wong tua." Sing akhirnya ketika anak merasa orang tuanya mampu bayari guru, mampu bayari sekolah, bahkan bayari larang, anak niku semena-mena tenggene sekolah. Merasa mampu bayar, akhirnya karo guru mboten hormat. Bareng nyalahi aturan, karo Pak Guru diparingi efek jerat dengan cara diselentik, tekan ngomah laporan karo wong tuane ora trimo, isuk pagine gurune wis ning jero krangkeng. Mula kalau zaman sekarang maaf, menuju Indonesia emas koyo rada mustahil niku. Soale makin dino pendidikan malah menuju Indonesia cemas. Sistem pendidikannya sakniki wancur maut-maut ra karu-karuan. Maka ketika sekolah, pondok pesantren, TPQ di seluruh Indonesia tujuannya sami. Tapi soleh-solehannya anak yo tergantung tiang sepuh zaman sakniki. Soale nopo? Menawi anak soleh-solehah, salah satu pengaruhnya adalah dari halal haramnya rizki yang masuk ke dalam perutnya. Saat ini kita tanglet, Bu, putrane mondok teng pesantren, saya napa mboten? Saya. Tapi kok tiang sepuh, antuk yang biayani putrane ngaji dari hasil rezeki haram. Katakanlah saking hasil korupsi, kok nggak biayani putrane sing ngaji teng pondok. Niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudunya sah napa mboten?
Mula salah satu pondok pesantren ingkang luar biasa ting Purworejo, ada salah satunya An-Nawawi Merjan. Teng Tegalrejo, Allah yarham al-mahfula Mbah Ki Khudori niku pernah ngendikan kali putra-putrine, "Nduk, sesuk nek ana wong ngarep kurban sapi, kurban mendo ning pondok pesantren Tegalrejo, sakwetawis iku sapi mendone sing saka wong sugih, saka agnia pasrahaken mawon dilimpahaken karo wong dusun. Teng pondok pesantren nek arep kurban yo nganggo duit Ahlul Bait Garjo bae." Putra-putrine tang lho. Lho kaya napa Yai, Abah, Bapak? Soale sing jenenge wong sugih nitip sapi, nitip wedhus ning kene nggo kurban, aku yo ora ngerti kuwi asal usule sapi piye, saka duit apa. Aku yo arep takon ora pantes. Iki sing nggo tuku sapi duwite duit apa? Ya ora pantes. Lah ketika aku ora takon iki sapi iki wedhus sing nggo kurban saka duit apa, ternyata naudzubillah min dzalik umpama saking wedhus menang judi togel. Kok disembelih ning gone pondok pesantren Tegalrejo, daginge dikonsumsi karo santri, maka aku ora mung bertanggung jawab karo wong tuane santri, ning tanggung jawabku tekan akhirat. Lho ning kene dididik kon dadi wong alim, kon dadi bocah soleh-solehah, kok malah nganti mangan barang syubhat, barang remang-remang sampai barang haram. Tanggung jawab kulek dadi kiai, dadi ulama ora mung karo wong tuane, tapi tekan akhirat tanggung jawab aku karo wali santri ki luar biasa. Salah satu pondok pesantren ingkang bener-bener nyepeng kemurnian bersih rejeki niku pondok-pondok pesantren Paku Bumi teng zaman-zaman akhir kados niki. Maka ketika jenengan hari ini kok meriksane ana beritalah mumpuni anak ora protek pondok ke, soalnya tak delok-delok ning berita televisi, ya orang ngono kuwi. Ora sandhe tak protes. Ceramah nganggo gaya apa be protes karo wong adan kene. Ya Allah. De masyarakat kok seneng protesan, pantesan ke lurahe cepet tuwa ngono kuwi. Lagi mumpuni ceramah ngene iki protesi terus. Soale mumpuni aku krungu kabar ning TV-TV iki akeh ustad-ustad do gawe kotor karo anak santri. Mula ora tak pondokke, tak sekolahke bae lah. Wong aku ya iso didik anakku dhewe. Maaf pangapunten. Pondok pesantren niku tidak kemudian bermaksud bahwa jenengan ora iso didik putrane. Tapi pondok pesantren adalah menciptakan anak yang tahu ilmul ulama, siasatul mulki, hikmatul hukama. Anak niku ben soleh-solehah, kon merantau dhisik. Pondok pesantren niku dalam rangka merantau. Kenapa harus merantau? Kon ngerti piye rekasane wong berjuang. Wong ngaji ya rekoso. Ana gudiken korengen cataken. Lah hari ini akeh orang tua milenial pondok kok santrine si gudiken korengen. Mesti ki pondok pesantren sing reget. Bocah bae sing males adus, bukan. Mbok pesantren salaf model modern kaya apa? Santri niku wis mesti korengen gudiken. Soale kangge napa? Hikmatul hukama, ilmu prihatin. Supaya ngerti rekasane wong golek ngilmu. Mula makate gasik tangi gasik ngaji dina-dina sampai kurang turu, sampai kudu seneng tirakat. Puasa dalail, puasa dilaruh, puasa ngerawat. Sak piturute Senin Kemis yo kecil jenenge santri. Santri niku yo kudu tirakat. Lah menawi putrane pun tirakat, ibuke ben putra-putri ngilmune barokah, ibuke melu nirakati. Putrane mondok, putrane sekolah lagi golek ngilmu, mengejar cita-cita, ibuke muasani anake. Cumangan bae. Lagi ngunyah langsung mingkem. Lagi mangan arem-arem kamal kamul kanyal kanyal. Cumangan bek lakep langsung meneng. Yang ngono dilanjut mawon dari muasani anak niku poso dina laire anak. Cara Cilacap puasa weton.
Cara mereka napa? Sami. Puasa weton. Wetone suami, wetone anak dipuasani, ibu-ibu ana sing karo kipasan ngucap. Ya Allah, ya Rahman. Mumpuni. Pancen tukang ceramah asal ndeplak nak kepenak. Aku iki bihane ora muasani anak. Biarap dipuasani wong anake nyung kabeh jumlahe 12. Imagine 12 wong kabeh langka sing dadi cempek. Angger dina puasa 12 dina ya. Bojone nyung kebagian apa? Nirakati anak karo puasa kok ora kuat diganti Bu dengan tirakat sedekah. Tirakat napa? Sedekah. Maring musala Baitul Makmur ana sing weruh ora ana sing weruh. Nangking 5.000 cemplungke kotak amal ya Allah. Muga-muga lantaran sedekah niki bojone kula usahane kepenak, badane sehat, ora kepincut bokonge bojone tanggane. Ditirakati. Ana bocah yatim ora ketang 2 minggu sepisan bojomu muharam trok. 2 minggu sepisan tindak tenggene bocah yatim nyangking duit 20.000. Nggo sanggup bocah yatim niku ya Allah lantaran sedekah karo anak yatim. Mudah-mudahan anakku ning pondok krasan, ilmune manfaat, cita-citane diijabah, golek nyambut gawean yo kepenak, rezekine sing barokah. Ditirakati. Duit ora duwe puasa ora mampu. Nirakati apa nggo putrane? Tirakat donga nek lebar salat maghrib, aja langsung plencing minggat. Syukur iso njaga wudu nganti tekan salat isya. Aja malah arepan gugupen nonton sinetron karo pasang status story nang WhatsApp. Bablasno tekan isya kangge napa hadiah Fatihah nggo putrane, sebut asmane binti sinten, hadiah Fatihah ping 40 ji. Bocah telu 40 jian. 40 ji kaboten ya ping 7 ora sanggup ping 3 ora kober ping sepisan ora mampu karep-karepmu anakmu kok. Ya masa iya. Mung tirakat donga ya ora kober ora mampu. Mula nun sewu niki wonten titipan amanah. Ternyata pengajian hari ini tentu guyub rukunnya masyarakat Yang kedua niki ternyata ada remaja-remaja saking IMK leres niku. Ikatan Muda-Mudi Kempul ingkang semangatnya luar biasa dan niki alhamdulillah kegiatan niki atas nama guyub rukun sing sepuh sing muda sedaya masyarakat derek bergabung. Tepuk tangan rumiyin. Pramila karena anak-anak kita sedang berjuang untuk kejiwaan. Jiwa kesosialan, kok sosialan ya? Soalnya niku lah untuk tambahin jiwa sosial bermasyarakat niki rasa dibahas kejiwaan. Kadar salah sithik aku kan menungso dudu malaikat. Bukan nabi boy. Dados niki badhe diajak sedekah. Monggo Mbak IMK yang pakai seragam Mbak IMK. Oh siap Mbak Karang Taruna, kotak infaknya naik dulu satu teng panggung, akan saya mulai sodakonya. Sodako niki Ibu adalah untuk kemaslahatan kegiatan keagamaan dan kegiatan sosial bagi keluarga besar masyarakat seluruh Indonesia. Mboten bagi kegiatan wonten ing kene Desa Cedhis mriki. Monggo kotak infake naik dulu teng panggung mereka, akan saya mulai dari saya. Ibu-ibu yang melu sodako gelange leker-leker ngono iki ya. Bu manten, Bu bidan, Bu manten barang lho ku ya Allah gelange rame. Alah kuwi gelang keroncong balangan ku ya Allah. Gelang ku akeh nganti tekan kelek barang niku. Sing ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Sedekah aja 2.000 sing karo wudele. Monggo. Pak Sekcam barangan derek sedekah Pak Sekcam, alhamdulillah. Nggih, wau anu mewakili Pak Camat mestine ya disangoni to Pak Sekcam. Masa ya ora disangoni kebangetan. Monggo Pak Sekcam, Pak Lurah bareng Pak Lurah. Pak Lurah ingkang pundi sak jatosipun Pak Lurah? Menika ya Rahman. Pak Lurah, istri berapa anaknya?
Alhamdulillah gangsal. Kok kados sedereke kula nggih sedereke gangsal kula nomor 3. Ning ngapunten kula niki pun shout out. Ampun payu kula Pak Lurah. Alhamdulillah wis dadi wong Temanggung tanggane sampean. Kotak amalnya ini asistennya Nyong, Mbak. Walaupun asistennya Nyong sing nyemplungna duit tapi duitnya Nyong. Ya tak kei ngertos dhisik ben ora salah paham. Satri Kendil kowe miki saweran mumungan rasa disodakon ora apa-apa. Aku ngerti sih. Anu mumungan niku monggo alhamdulillah kotakin alhamdulillah dolar kabeh niku ya. Kok sali mali niki ping pindho. Oh ya ping pindho. Niki sambil menyelam minum jus alpukat niki jenenge wong karo salaman barangan. Monggo kotak amale kali muter jenengan persiapan melung rogo dompet. Suara nggo dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk gampang disarutangi. Monggo kotak amale muter bukan untuk nambahi amplope mumpuni. Tapi mutlak niki kangge IMK, kangge kegiatan agama dan sosial tenggene desa Cerdi. Sumangga kotakin pakai muter disambi sholawatan rin nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah lamun mampu tindak haji ojo lali sing tinakai tindak haji cukup kaping siji maslahat monggo ojo nganti lali irfa la ilaha illallah al-malikul Sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib ditaleni ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib ditaleni sareng-sareng la ilaha iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh mikul dhuwur menang jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh irfa la ilaha illallah al-malikul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Sebisa kali la ilaha illallah al-malikul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Derek seneng niki tukang syutingnya pinter banget Bu. Sing di syuting orang mumpuni tok. Jenengan niki yo Sartina, yo ngatemi ketok kabeh mangke niki. Ngaten nuwun lho tukang syutingnya juga bening pakai TV Indosiar.
Napa niki mediane asmane Mas? Gaul Media Production. Wah, mantep nggih Kak. Alumni Tegalrejo. Estu, pundi sing alumni Tegalrejo? Masya Allah. Pantesan niki nyuwun diberkahi niki saking remah-remane rambute barangan niki. Nggih. Dalem-dalem sangoni. Lho melu urunan ora kowe iku campur ki. Wong aku nang kene diamplopi apa orane be durung ngerti. Lah teko nang kene ngaji wis dipalak. Matur nuwun sanget, mudah-mudahan sedaya alumni-alumni santri ting pundi kemawon jenengan tetap saged jaga alma mater panjenengan, membawa nama baik pondok pesantren panjenengan karena yang namanya alumni pondok pesantren berarti ada Islam di pundak panjenengan. Nggih niku sumbere pengetahuan Islam tenggene para alumni, mugi-mugi ilmune saged manfaat berkah Allahumma. Sedherek lanjut matur nuwun sanget, kotak infak tetap muter, kotak infak tetap keliling, kersane ngajine dipun lanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedaya panjenengan mugi-mugi dipun kantos rezeki ingkang langkung kathah, rezeki ingkang kagem sangu ibadah, nyelametaken donya dumugi akhiratipun. Amin Allahumma. Lanjut. Terus tanggung jawab tiang sepuh teng zaman akhir niki ternyata tambah-tambah. Jangankan memberikan pendidikan, jangankan memberikan nafkah. Orang tua sekedar memberi nama kepada anak niku tanggung jawabnya berat. Sampai tenggene kitab namanya kitab Adhkarun Nawawi. Kanjeng Nabi ngendika akan tenggene hadis, innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum. Fa'ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat kita akan dipanggil sesuai namanya dan sesuai nama bapaknya. Contoh Sartini binti Sartono. Dan bahkan teng keterangan salah satu galing kitab, kita bangkit dari liang kubur akan muncul nama bapak kita teng jidate masing-masing. Jadi teng bathuk teng jidat kening, enjang ketika bangkit saking liang kubur muncullah nama bapak kita. Mula fa'ahsinu asma'akum, perindahlah nama anak kita. Tenggene kitab Adhkarun Nawawi penjelasannya pokoknya nama sing mengandung unsur kesainan silakan dari sifat-sifat Nabi. Tapi nggih wonten nama yang dibenci oleh Kanjeng Nabi diantaranya marroh, sanes maron. Marroh niku artine pahit, akrub niku artine kelabang. Mula jenengan maringi asma karo putrane boleh mundut saking ayat Quran tapi tanglet karo Pak Kiai. Dumeh harbun apik ketoke, jebule harbun artine perang. Wana isine tukaran padu terus malah memerangi bapak ibune walah malah repot. Dumeh mundut saking Al-Qur'an anake diparingi asma Malikal Mulki. Rajaning raja sing rajane raja sang alam jagat raya ora pantes. Nek Malik lah pareng, nek Malik tok niku artine raja. Tapi nek Malikal Mulki niku artine rajaning raja sing rajane raja sang alam jagat raya. Kejadian niku tanggane kula malah kakak kelas kula teng aliyah mbiyen. Niku kakak kelas kula jan asmane Malikal Mulki. Bocah mriyangen mawon niku. Akhirnya inisiatif guru-guru aliyah nggen kula niku sowan teng daleme tiang sapoe Malikal Mulki diparingi pengertosan tapi alhamdulillah wong tuane nggih bijaksana. Setelah diparingi pirsa mboten pareng niki Pak, nyalahi aturan niki mboten mestine seorang menungso diwastani Malikal Mulki. Nek Malik tok mboten napa-napa. Bareng teng capil nguruse mandan dangu, tapi setelah diganti asmane ora mriyangen malih. Aja dume mundut saking Al-Qur'an ora tanglet karo Pak Kiai anake dijenengi Syaitoni Rajim. Setan terkutuk ketambah nemen niku nemen. Jajal niku Syaitun Rajim ngesuk gedene dadi mubalik kondang. Acara yang keempat adalah Mu'idhah Hasanah yang akan disampaikan oleh akhinal kiram Al Ustadz Syaitoni Rajim. Ustadze dereng munggah jamahe bubar. Ceramah Syaitoni Rajim mundut dari bahasa Sanskerta boleh. Lah zaman saniki kan nama anak niku variasi macem-macem. Ana sing Queen, ana sing
Alexusia. Boleh nama-nama luar negeri tapi sing ngandung makna sae. Jangan sampai dumeh zaman saniki modern duwe prinsip lah nek jenenge mung Siti iki kembarane kathah. Ya nama-nama wis kuno ketinggalan zaman sing dipundhut nama-nama sing ora karu-karuan. Wonten malih niki zaman saniki ada nama anak saking wong tuwa do kewonan lakon. Maringi asma karo putrane niku perpaduan dari nama ayah dan nama ibunya. Apa boleh di dalam Islam? Boleh. Asalkan ketika disingkat maknane bagus. Dume disingkat ya mesake umpamane ya sing pas ya apa ya. Bapake Dedi, ibuke Novi, anake dadi Devi. Devi niku berarti mundhut saking basa Sanskerta Dewi, wong wedok sing sae, wis ora apa-apa lah ngepasi sae. Contoh malih, ibuke Aminah, bapake Sarmin. Dadi disingkat anake Amin, ya ora apa-apa sae. Tadi kan mesake bapake Basuki, mamake Kokom kan Baskom. Mak Erani bapake Tatang, kan dadi Rantang. Wis pasang gerantang besaran karo Baskom. Loh, maaf niki. Ketinggal sepele, tapi kitab Al-Qarun Nawawi jan maringi pirsa. Aja mung sekedar maringi anak asma niku alah anak nomor 12 bingung aku lek maringi jeneng wis tak jenengi Lusin ber apa-apa lah. Ora mawi ditirakati, ora ditangletaken karo Pak Yai, mboten ditirakati, mboten mawi dipikir langsung maringi nama segampang itu. Masake putrane sesuk iso dadi bahan pembulian. Hari ini teng sekolah niku larek gampang bully kok. Gampang merundung. Nek zaman min pancen leres, Bu. Lare nggih guyonan niku wajar. Tapi sakniki yang tidak menjadikan wajar adalah perundungan karo penyiksaan bahkan sampai fisik dan lain sebagainya. Ketinggal sepele memang, tapi niki dimulai dari orang tua. Ketika orang tua menyiapkan yang terbaik untuk anaknya, maka insya Allah anak pun akan selalu mendapatkan tempat yang baik. Soalnya wong tua selalu mengusahakan yang terbaik kanggo putrane. Saking terbaiknya orang tua maringi pendidikan karo putra, taklimul muta'alim sepindah malih. Nek wong NU wong salaf ngaji nganggo kitab niku saking luruse nggone urip lan kepenak urip bersanding karo NU niku. Soalnya napa? Setelah kita ngaji teng taklimul muta'alim niku dijelasaken ketika orang tua mau nitipkan anaknya teng pondok pesantren, hak prerogatif orang tua untuk memikirkan 2 bulan paling sekedap anaknya mau dititipkan di mana dan boleh memikirkan sekelas kualitas pondok pesantrennya. Itu hak wong tua. Dan paling sekedap mikirnya 2 bulan. Jadi saat niki putrane jenengan pun umur gangsal tahun. Wis karo mikir niki arep dititipke pondok pesantren ngendi ya? Oh, sing caket niki ana Nawawi Merjan. Oh, tenggene Bulus. Nyatane santrine model santri kendil. Jenengan tanggung jawabnya gede mas santri kendil. Nggawa nama alma mater jenengan ki beto asma pondok pesantren. Mula ora samawi dadak ngledeki aku kira usah. Ngledeki bae membawa nama baik pondok pesantrennya, alumni niku nggawa tanggung jawab besar dan orang tua harus memikirkan paling sekedap 2 bulan. Oh, pondok pesantren A, pengasuhnya putrane Kiai A. Oh, ternyata Dewan Asatid ustadzanya lulusan pondok pesantren B. Oh, ternyata peraturan sekolah yang dari SD sampai SMA gak boleh bawa HP. Oh, yang bawa HP yang hanya kuliah mawon kali mondok pesantren, pondoknya dipisah ben mboten mempengaruhi sing santri salaf. Oh, ternyata Pak Kiai mucal santri kakung, Bu Nyai khusus mucal santri putri. Oh, ternyata Pak Kiai nggih mucal santri kakung, santri putri, tapi santri putri dipisah, dipanggonaken di tempat yang berbeda. Bukan berarti Pak Kiainya imannya tipis, mboten kersa mucal santri putri. Justru niku nilai plus teng zaman akhir kados niki. Untuk apa? Mengantisipasi dan Pak Kiai menjaga wiroinya, menjaga karismane. Zaman saniki maaf, wong tua niku do padha gampang salah paham. Ono ustad yang nyalahi aturan sing dibenci pondok pesantren. Oknum ustad yang salah tapi Islam yang dibenci. Padahal maaf itu hanya oknum. Halo. Halo.
Maaf ya, kula niki dipun titipi mandat saking Ahlul Bait Garjo, salah satunggalipun Bapak Ki Makin Khudori. Lah mumpuni jenengan walaupun sanes santri Tegal Rejo kula titip pesen, dimanapun Anda saat niki ceramah tulung disisipkan masalah giat pondok pesantren. Saat niki Bu 2025 pondok pesantren seluruh Indonesia sebagian besar mengalami penurunan Pak Kiai, Bapak Ibu, Pak Lurah, Pak Sekjam. Mengalami penurunan. Apalagi pondok-pondok pesantren kecil sing sawek lagi belajar titah-titah, lagi mulai merangkak damel pondok pesantren. Kenapa demikian? Soalnya ada oknum ustadz yang tidak bertanggung jawab. Gini ku ustadz melakukan tindak asusila kepada santrinya lan sak piturute. Tapi saya harap jenengan jangan benci pondok pesantren karena nggak setiap pondok pesantren begitu. Mulane teng taklimul muta'alim, haknya orang tua ketika putrane pada dititipakan teng pondok pesantren, jenengan punya hak untuk ngecek pondok pesantren niku sing kepripun. Jangankan ustadz, biksu. Setiap agama niku ajarane sae. Contoh kecil teng ajaran Buddha. Biksu niku adalah tokohnya Buddha yang sampai rambut saja nggak punya. Alias botak bintik gundul, alias plontrosan. Plontrosan. Artinya seluruh nikmat-nikmat duniawi niku ditinggalkan. Malah sampai biksu saking tinggi ilmunya, pakaiannya nggak seperti pada manusia umumnya. Biksu niku dino-dino nganggo klambi ihram. Klambi napa? Kita nganggo klambi ihram kan ketika melaksanakan tawaf tok niku. Sing paling murah saniki umroh 35 juta. Arep nganggo klambi ihram mau 35 juta. Haji nganti 70 juta. Lah biksu dino-dino nganggo klambi ihram cuma warnane oranye. Niku jenenge klambi ihram rasa jeruk. Ning jangan salah, niku punya makna yang sama kaya klambi ihrame wong Islam. Jadi ketika orang biksu niku nganggo klambi ihramnya, niku artinya tanpa jahitan sama sekali bahwa memang uripe niku meninggalkan sifat duniawi. Orang bojo sampai gak nikah, gak makan yang bernyawa, khusus mau makan tumbuhan jenenge apa? Herbivora. Mau mangan tumbuh-tumbuhan gak mangan sing daging-dagingan. Jenengan mangan daging tenanan. Harus ditabraki bae aku lek ceramah kok ngeyel-ngeyel sampean iki. Tapi wingi teng Thailand sawet rame niki. 9 biksu melakukan tindak asusila dan sedang disidikili. Iku sidikili apa? Selidiki kok sidikili. Jadi polisi sedang menyelidiki 9 biksu ini ternyata niku nyewa, maaf nggih pangapunten, nyewa wanita nakal dan ternyata tanpa sepengetahuan biksunya wanita nakal niki karo ngerekam pakai video pribadi kamera tersembunyi. Sing akhirnya balong wis dadi video sedang melakukan anu. Ya mbuh anu apa saya takok-takokno ora usah. Lakukan anu wanita nakal ngucap. Jadi sampean orang maringi duit sakmene jumlahe niki videone sampean tak sebar teng dunia maya. Akhirnya mau ndak mau selama bertahun-tahun diporoti karo wanita nakal hanya dengan satu video gambar niku. Sampai meraup keuntungan niku wanita nakal sampai 20 miliar rupiah. Saking 9 biksu. Sing akhirnya lagi rame. Niku oknum, bukan setiap biksu. Oknum biksu, ada oknum ustadz, ada oknum pastor. Maka jangan benci agamanya. Setiap agama ajarannya apik. Lah nek jenengan kok mireng kabar Ustadz A melakukan ini, jenengan jangan benci ke madrasah, jangan benci ke TPQ, tapi justru Anda lebih meningkatkan kualitas edukasi orang tua terhadap anak. Anak lanang, anak wadon saniki dhewe ngerti. Niki sedang benar-benar darurat Indonesia, Bu. Soalnya tidak ada tempat yang aman buat anak kita. Jangankan di luar rumah, di rumah sendiri pun na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Sudah tidak ada tempat yang aman. Maka seorang ibu tugasnya saat niki tambah. Maringi pirsa karo putrane, "Nduk, Lek, nek ono selainnya dirimu, selain awakmu, kok ngemek-ngemek." Tahu ngemek-ngemek enggak? Ngemek-ngemek kira-kira apa ya?
Gerayang-gerayang. Untung aku wis nikah. Dadi paham. Ning ngemek cara Cilacap niku menyentuh. Cara kene apa ya menyentuh? Demek. Demok. Ah ya wis. Ndak le, nek ana orang yang demek-demok. Jare demek-demok padha bae. Padha sami. Kalau ada orang selain dirimu demek-demek, demok-demok, gerayangi barang iki diwe ngertos. Diparingi pirsa niku. Maka langsung teriak sing banter, bengok sing seru, paringi pirsa karo ibu. Bu sinten kemawon? Kok maling? Maling. Aduh. Santri kendil ki santri terkontaminasi. Bahaya ki santri kendil. Wis ora apa-apa, sing penting teriak awe ngerti karo wong. Nek ana wong kok sampai ngerayangi barang si iki. Kenapa saya ngomong begini? Jangankan di tempat yang asing, Bu. Di rumah sendiri pun naudzubillah min dzalik kathah berita ayah kandung yang tega menganu anak kandungnya sendiri, ayah tiri yang ini itu, kakek, paman dan lain sebagainya. Maka wis wajibe zaman akhir, Bu, akeh wong pikirane jongkir. Halo. Zaman akhir akeh wong pikirane jongkir. Wingi teng Depok, Jawa Barat. Ada anak kelas 4 SD melakukan tindak asusila dan perundungan dan pelecehan kepada adik kelasnya kelas 2 SD. Dan anehnya pelaku dan korbannya podo-podo lanange. Kita cilik niku lho, Bu. 4 SD niku. Kok iso punya pikiran tindak kriminal, bahkan tidak hanya kriminal, tindak penyimpangan. Ini kan penyimpangan niku, penyakit niku. Dan sampai wingi teng Puncak Bogor, 200 bapak-bapak lanang kabeh. Bapak-bapak lanang kabeh. Lah terus sing salah ting pundi? Bener toh? Bapak-bapak lanang kabeh. Betul toh? Jenengan ki guyu-guyu apa jajal? Angel-angel ngaji karo wong kene iki. Ya Allah, pantesan lurai cepet tuwa ngono kuwi. Wargane ngeyel-ngeyel kados niki modele. Bu. 200 bapak-bapak ditemukan sedang tenggene diskotik melakukan tindak asusila kaya dene suami istri nanging karo padha lanange. Lanang karo lanang demen-demenan ya Allah. Pentung-pentungan. Apa ya kok wong wadon sakniki ora menarik? Niki sing kula maksud mangkene iki. Tugase wong wedok tiang estri sakniki tambah. Ibu-ibu kalau di rumah ora usah mawi dijaluki malah nawani. Nggih Pak nggih. Nggih Pak nggih. Aja dijaluki malah nyepak. Ora mawi dijaluki sakniki nawani. Bener-bener sakniki kula matur tenanan Bu. Sakniki korbane niku naudzubillah min dzalik bisa adalah orang-orang yang kita cintai yang paling dekat dengan kita. Soale wong lanang zaman saniki weru tempolong ben nafsu. Pak Lurah kawit mriksane aku karo gremet-gremet ki lurahe. Pak Sekcam kaya tau ama paling wis ping pindho karo kemlecer ngile gitu niku. Wis tertutup ngene iki kaya nganggo klambi kaya nganggo klambi bagor niki lho. Dan tertutup tenanan. Cuma nun sewu wingi teng Denpasar Bali niku ada pemuda umur 21 tahun gagahi sapi rolas. Sapi. Kok bakule. Ya Allah. Bener-bener. Wong kene angel-angel banget diajak musyawarah rembugan ki angel wong kene iki. Dudu bakule, iku pemuda sing ngerusak sapi mau nafsu. Jajal nek sapine meteng kowe.
Naudzubillah dari cuma naudzubillah dari perpaduan antara menungsa dan sapi kaya apa bentuke jaga kejabang bayi ya Allah. Iki zaman akhir iki. Dume sapi ana bolongane. Lho ya kok menungso ki nafsu. Waras sehat normal iki. Maka kena apa? Kula maringi pirsa. Umpamine niki wonten tiyang Muhammadiyah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wong NU kudu bangga, imam yang kita derek ini adalah Imam Syafi'i. Indonesia ada 4 madhab. Kula panjenengan menawi haji ketika lagi tawaf niku salah satu wajibnya ihram adalah menjaga dari sucinya wudhu baik dari hadas kecil hadas besar. Tapi nun sewu niki bagi yang tidak bisa menjaga kentut kaya contoh nun sewu pulang siang pun wudhu ngentut malih. Lagi labbaik Allahumma labbaik det labbaik kalau brot wudhu malih bret malih. Wingi ono niku pas kula haji niku. Lucu banget ibu tanglet ngeten. Mbak Mumpuni, nggih Bu. Aku arep takon tapi aja krungu sapa-sapa. Nggih, pada cerita napa? Kula wau pas lagi tawaf niku mau krasa maces. Niku termasuk ngentut napa mboten? Bu niku cis tutot utawa brot iki jeneng ngentut. Terus kepripun Mbak Mumpuni mumpung tesih teng mriki tak tunggoni monggo jenengan wudu nika teng ngandhape tangga nika wonten tempat wudu rumiyin panjenengan tak tunggoni teng mriki jenengan wau pas cesek rasa pas putaran ping pinten ping 4 mau iki wis ora apa-apa kari muter ping pira go 4 7 ping 3 meleh niku mangke tak barengi mutere sing penting tawaf jenengan niki dilakoni mergo niki lagi umrah wajib jenengan akhirnya bar ngentut tak konconi wudu langsung muter malih mutere mandan ping 4 soalnya tak tanglenti teng pundi ora pati genah ya wis lah ben 7 niki lek mubeng ngibadah ora nganggo ilmu yo ngibadahe bubrah. Mula saking pun menika pentingnya kula pandhastaya kudu ngaji. Maka ketika tawaf bisa njaga wudu niku suami istri sing gandengan asta. Nek nderek madhabe Imam Syafi'i kan batal wudunya. Maka sementara nderek madhabe Imam Hambali utawi Imam Hanafi. Lah tapi kita teng Indonesia suami istri lebar wudu senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu batal wudunya. Kenapa? Karena Imam Syafi'i meyakini jerone ati sapa sing ngerti. Lah kan wis mahram mumpuni lho. Suami istri niku kan tadinya hubungannya ajnabiyah. Wong liya. Lah wong liya menika bisane halal dinikah karena tidak ada ikatan darah. Mula iso halal dinikah. Lah setelah dinikah disebutkan mahram niku karena maaf halal digauli. Dadi sah menurut agama dan pemerintah. Tapi kok badhe nglampahi salat, wudu rumiyin, kok senggolan kulit lanang wedok suami istri pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu karena jerone ati sapa sing ngerti. Lah nun sewu jenengan pengantin lawas, pengantin bodol-bodolan pengantin. Sing pengantin anyar Bu, nembe senggolan mon rasane mak keranyes tekan bun-bunan. Jenengan ki umpama niki ana sing teng Indonesia niki mboten lagi cerita tawaf nggih niki cerita bab wudu bab salat dan ternyata ada yang mengatakan tapi Mbak Mumpuni ada keterangan Kanjeng Nabi pernah ngecup keningnya Siti Aisyah kemudian langsung salat. Lah tapi nun sewu ketika Kanjeng Nabi lebar wudu kok cium keningnya Siti Aisyah kemudian sholat lo Kanjeng Nabi kok dipadake kula jenengan Kanjeng Nabi niku maksum bersih dari dosa dan Kanjeng Nabi mahfud orang mungkin gawe dosa lah Kanjeng Nabi walaupun sare netrane merem ning manaih boten sare Kanjeng Nabi niku boten pernah sare karena nopo walaupun netrane kelopak matanya tertutup ning ati manaih niku tansah urip. Lah kula jenengan ya ora iso dipadhake karo Kanjeng Nabi. Lho kula panjenengan sedaya niki mak keranyes senggolan krasa utawi enggak krasa jerone ati sapa sing ngerti. Contoh kecil iki. Pak Lurah kepingin salaman karo Mumpuni. Niki nggih contoh.
Pak Mumpuni, kula niki saking banggane Kempul iso nanggap Mumpuni, kula tak salaman kali jenengan. Kula matur, pamiterin kali garwane jenengan pareng napa mboten? Bareng pamit, Mak. Aku arep salaman karo Mumpuni pripun? Pareng, Pak, tapi aja nganggo nafsu. Hooh. Pak Lurah, kula pun izin kali garwane kula tak salaman kali jenengan. Nggih, mboten napa Pak Lurah, batal wudunya ora dosa. Gampang mangke wudu meleh. Lah bareng salaman jebule Pak Lurah mandan griming-griming. Setrume rada dhuwur. Bu Lurah terus protes, "Pak, makin iki salaman karo Mumpuni kok grogi. Mesti bapake karo nafsu nggih." Pak Lurah jawab, "Ora." Lesane ngendikan ora. Tapi jerone ati sapa sing ngerti. Niki lake napa? Bahwa yang bukan mahramnya senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Artinya Imam Syafi'i sangat menjaga marwah keselamatan masing-masing jiwa. Supaya tidak terjadi fitnah dan lain sebagainya. Walaupun batal wudhu menika ora dosa, isa wudhu meneh kula kali gurune kula Gus Asrori asmane. Putra mantunipun gurune kula. Karena gurune kula kapundhut 2014 sing nerasaken mucal kula putra mantunipun. Astri Ngadirejo Temanggung. Dan kula memang pun pamit kali rencang kakunge kula kali Mas Fitroh. Kula nyuwun izin kula mboten saged ninggalaken gurune kula, mboten saged ninggalaken bapake kula karena niku pusakane kula iso ceramah lantaran gurune kula. Dan gurune kula belum pernah dumeh kula santri dari kecil kemudian kula salaman, bukan berarti gurune kula imane tipis, boten. Menjaga hal-hal yang tidak diinginkan. Imam Syafi'i antukin jogo kita bermasyarakat luar biasa. Sampai-sampai anak kecil dijaga keselamatannya dari para predator-predator. Contoh Bu, Imam Syafi'i damel aturan ngeten. Menawi anak laki-laki disebut balik, niku ketika nun sewu datangnya mimpi basah. Kemudian anak perempuan disebut balik ketika datangnya haid, menstruasi atau datang bulan. Lah bocah wedok, aku ceramah serius banget iki lho Bu. Apa mulai nek alis aku nyelang kirut ngene iki serius banget ya aku iki. Untuk saling menjaga niki untuk masa depan anak-anak kita. Orang mau neng kota, orang mau neng kota, nang desa pun bisa terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Mulane kewajiban kita untuk saling menjaga. Ngeten. Bu, bocah wedok dikatakan balik niku ketika datangnya menstruasi atau haid datang bulan. Sedangkan bocah wedok paling kasih haid datang bulan ketika umur 9 tahun. Niku paling kasih. Berarti nek ono anak gadis sebelum 9 tahun kok sudah keluar darah, berarti dipastikan itu bukan darah haid. Bisa jadi niku penyakit. Harus dicek maring dokter utawi naudzubillah min dzalik bisa terjadi satu insiden. Lah Imam Syafi'i nambahi saking jogone marwah bocah-bocah cilik. Ana bocah wedok umur 4 tahun. Berarti kan dereng haid nggih Bu nggih. Karena dereng sampai mencapai usia 9 tahun. Karena sing paling gasik haid niku 9 tahun. Bocah wedok 4 tahun kok ketawis ayu. Bocah wedok 4 tahun wis ketok cantik. Ada laki-laki dewasa weruh bocah wedok 4 tahun cantik ngucap, bocah kok ayu tenan ya, bocah kok gemesi tenan. Terus demek utawi demok sekedar nyenggol mawon, tapi kok niki bapak-bapak laki dewasa ngucap bocah kok cantik, nyenggol kulite iku bocah wadon umur 4 tahun, maka dipastikan iku laki-laki dewasa batal wudunya. Walaupun iki bocah wedok umur 4 tahun dereng haid. Kenapa? Karena si bapak laki-laki dewasa ingkang demok menika mpun iso bedakno ndelek ndi ayu berarti lek mriksane pun karo nafsu. Nah niki berarti kan Imam Syafi'i lek njogo kemaslahatan dan keselamatan anak-anak niku luar biasa. Dari apa? Dari predator. Bocah kok cantik temen. Nah, berarti iso bedakno ndi cantik ndi elek. Walaupun nun sewu iku kan mung sekedar muji Mumpuni nggih. Tapi lek wis ngucap niki kok ternyata kali nafsu, maka berarti niki bocah 4 tahun ditemek karo laki-laki dewasa. Laki-laki dewasane batal wudunya. Kula bersyukur kawi cilik merongos. Dadi ditemek ngurung iso batalke wudu niku. Dan bersyukurnya hari ini busing merongos, busing cantik, bocah-bocah cilik pada dijilbabi.
Bukan maksud apa-apa, karena zamannya zaman akhir ora kaya zaman biyen. Zaman biyen iku fokus bangun diri, bangun masyarakat, bangun keluarga. Sakniki Bu gara-gara setan gepeng. Wong lanang iso mengakses wanita-wanita berpakaian seksi, apa maning wanita seksi iso ana gambar gerakane. Lah akhirnya wong lanang pikirane mriko-mriko. Sing wedok wis ora ketok menarik, akhirnya bolongan penapsu niku. Naudzubillahi min zaman akhir. Mula kewajiban orang tua sakniki tambah-tambah didik anak saniki susah. Jenengan sing pengaguan putra mesti ngalami. Wong kula nembe arep meteng urung mlethek wis mikir aku. Didik anak niku tantangan, makin hari makin tahun makin berubah peradaban. Mula wis wajibe orang tua yang harus ditotok terlebih dahulu. Baik agamanya, bersihnya rezeki, supaya nopo anak-anak gampil angin dididik orang tuanya dulu ingkang ditotok. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo wong tua didik putra dipun sangoni adab lan tata krama supaya bekti karo wong tua dipun dasari bab syariat agama. Eling anak iku amanah dikulawan ben saleh salehah ora jemu-jemu karo golek ngilmu ngilangake podolan keleru pancen angel bu didik anak iku. Kaget bae jenengan iki. Lagi syahdu-syahdu ya Bu ya. Lagi karo ngemat-ngemat aku pernah krungu lagu apa? Perahu layar ya Allah. Nadane nada perahu layar. Ning kula ganti lirike. Kuwi angel banget lho ganti lirik. Kok iso rada kembar mirip-mirip tapi beda maknane. Yo nyambut gawe. Ayo wong tuku nabi ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyani wa darati atafaka ya tiratal qamati ya buhailan judi wa ono lanjutane. Yuk ngesuk meneh berarti. Agi seneng-seneng makbet langsung tersambut. Tersambut apa tersambung? Oh tersambung ya Allah wis ora apa-apa. Nek wis disawer ngono kuwi pancen. Iki jenenge mangan gaji buta. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngomong-ngomong sekarang jam berapa sekarang? Jam 3. Ning arep dhewe lenjean ngapusi. Jam 3 ki ora percaya. Jam 4 kurang seberapa. Cukup niki nggih? Wau kula minggat niku jam kalih langkung 20 menit. Saniki wis jam 4 kurang seprapat berarti pun cukup. Dereng cukup? Nanggap dhewe. Soalnya panci kula wau matur kali panitia. Pak panitia niki munggahe radi kasih mawon. Nggih paling niki namung sambatan lah. Sambutan saking Pak Sekcam. Alhamdulillah Pak Sekcam mau nyambut. Pak Sekcam pun gantos baju. Pangling kula Pak Sekcam ya Allah. Nggih wau saking Ngarga Sari perindah wonten mriki alhamdulillah. Pak Sekcamnya masih yang ini toh? Iya, saya nggak lupa sama kumisnya soalnya. Nggih sing jelantir kaya tambang dadung sapi. Alhamdulillah. Saleh kula matur saleh pangapunten niki panci pun pinten-pinten pinten-pinten dinten dereng wangsul griya
Dados panci bagi-bagi alhamdulillah minggahi kasih. Dados lek ngaji karo tengah jam ora krasa. Ora krasa ta? Ora krasa karo merem kok krasa. Oh, seneng dados mboten krasa nggih Bu nggih. Inilah kami warga masyarakat Kempul dan khususnya Mushola Baitul Makmur yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu kangge panitiane mantep mantep mantep. Maka dengan pengajian hari ini kami harap jenengan mangke kondur ingkang tertib mawon Bapak Ibu. Soalnya sak mangke badhe dipun pimpin doa kalian Bapak Kiai. Pangapunten ingkang kathah. Jaga barang bawaan Anda masing-masing karena jebule niki memang kathah jamaah yang do kehilangan barang bawaan. Amangka panjenengan silakan sami jaga barang bawaan masing-masing. Ngaten nggih Bu nggih. Ampun kondur rumin sing tertib mawon soalnya makin doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai. Dengan pengajian hari ini mudah-mudahan sedaya rencang panitia, warga Kempul, warga masyarakat wonten ing Tlatah Cedhis ingkang hadir teng mriki dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi keluarga yang ahli ibadah, keluarga yang ahlul jannah, pungkas yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Rasul ampun kondur, ampun jengkar rumin, awit samangke doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai kangge nderek ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing Tlatah Cedhis menika. Bapak Sekcam matur nuwun, wakili saking Forkom Pincam, salam takdim kagem Bapak Camat lan Forkom Pincam, Babinsa Babin Kamtibmas. Matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan warga Pedukuhan Kempul mriki. Sak dipare doa mudah-mudahan panjenengan kondur kanthi lujeng widodari kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala nabi.